Dunia perdemitan itu kan contoh dari pribadi-pribadi yang memiliki karakter konsisten. Contohnya, misalnya contohnya tuyul itu kayak gaweane apa? Golek duit. Nah, itu ket cilik ket biyen gawene golek duit. Itu contoh dari karakter mandiri. Iya ta? Iya ta? Iya ta? Masuk. Nek kuntilanak, Mbak. Nah, kuntilanak itu contoh dari pribadi berkarakter bahagia. Kok iso? Gembira. Nah, dindi anggere ngetok nak mesti guyu. Tening di antara semua itu yang paling top. Apa, Mbak? Gendruwo. Ya kok iso? Oh, sambune ledis, badhek ora enak kae to. Tetapi memiliki kemampuan mendengar yang baik. Pengen buktine? Buktine? Nah, iki do gelem ngrungokke aku tekan rampung.